Wah. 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 Ah. Wah. Oh, atos tenan. Wah. Oh. Wah. Ah, mati we. Ayo, sambato ya. Potar dening aku. Mati ora bakal iso dikukup kuwandamu. Sempal-sempal kuwandamu tak tarik nganggo kereta tak ubeng ke alun-alun. Kawulamu bro sorak-sorak kabeh. Do ngerti yen wis padha ngayom karo ratu ing ora duwe kekuatan. Susarman, aku aja mbok gawe wirang kaya ngene gage. Aku patenono sisan Susarmo. Yen ming mbok gawe wirang kaya ngene, aku isin. Aku ngrumangsani ratu tuwek pancen ora iso ngayomi. Lah, saiki kowe wis ngaku, Wis ngaku yen to wis ora duwe kekuatan. Bebau ki wetekenmu semplah mergo patine adimu katelune. Dina iki kelakon negaramu bedah dening Prabu Susarman, kowe kekeset. Kowe bakal nganggo keset lungguh dampar lan bakal tak biyawarake ento negara Wirata aku ingkang lenggah keprabon ana ing negara Wirata Prabu Masopati. Sumangga anggro sesumbar lindhu bumi gonjing. Gumaludo guntur ketup lumembak penyukang kumambang. Oh, kocap kacarita. Nalika semanten datan prayitna Sang Prabu Susarman ingkang wis matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener pengantep-antepku mleyang wonten ing Ngakasa. Nenggih Sang Balawa ngejloki kretaning Prabu Susarman, kreta ajur sak Prabu Susarman gugur madaning pabaratan. Ayo, sambato.
Tru. Heeh. Gareng, heeh. Wayangan meneh, Tru. Dalam suasana Covid-19 kok. Kancane do ora mayang kok kowe mayang wae. Mayang ning omahe dhewe ya ora apa-apa to, Rek. Carane wayang Jliman iki didol ora masalah. Eneng sing nuku, bengi iki pancen ditumbas. Karo panjenengane Bapak Haji Kondang Sutrisno saka Bekasi, Ketua Pepadi Pusat lenggah ning Bekasi kono. Wis member nek panjenengane iki nimbali, wis member nek panjenengane iki nanggap. Mergane panjenengane dadi ketua Pepadi Pusat. Dadi nek ana dalang-dalang do mecicil matane ngene iki. Panjenengane iki ora bakal mentolo. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Tru. Heeh. Gong, Lu kok meneng wae ngapa to? Aku lagi mikir Wiyagara Sinden. Oh. Tak hitungi 5 tahun iki aku kapusan, Tru. Wah iya. Wis ora apa-apa ya, karang jeneng wong iki dhewe-dhewe kok ya. Bayangi nek Asmarandana ora apal lho. Monggo lagi ora mayang pirang sasi to? 3 sasi. Ora apal kebangetan. Ha iya. Nang omah ki do apa ora do gelem sinau. Ha iya, ya wis ora apa-apa. Gong, iki panjenengane Bapak Kondang Haji Kondang Sutrisno nimbali awake dhewe kuwi kejaba awak dhewe ya kon biyawarake kanca-kanca dalang pepadi ana ing daerah-daerah kon sabar, kon ikhlas, kon sing tentrem atine. Ha iya. Pancen ya kudu ngono, kudu sabar, kudu ikhlas. Tur kejaba sabar, kejaba ikhlas. Aja kendhat nggone tansah berinovasi dan berkreasi. Tegese piye carane obah? Mergo ana tetembungan obah ki mamah. Hoi. Nggon aku obah kae mana? Mama. Mama. Mama, mama. Obah kae mama. Ngono ya? Ha iya. Dilalah awak dhewe iki duwe apa channel YouTube terus iso diluwayangan lumantar streaming. Nah, iki sing kaya ngene iki ya, Tru ya. Iya. Tur rame awake dhewe kanca-kanca dalang ki wis pirang-pirang sing padha duwe channel YouTube kabeh saiki wis padha wayangan. Ki ngene, Tru. Piye? Kejaba aku sadurunge ngaturake panyuwunan-panyuwunan lagu, aku arep takon karo kowe. Takon karo aku perkara apa? Kabar sing tak tampa? Heeh. Iki pariwisata wis dibuka. Wis. Pancen Parangtritis barang wis dibuka. Parangkusuma? Wis. Parangkusuma ya wis dibuka. Oh nggih. Nun sewu. Iki mbok menawa ana pangandikan saka Pak Kondang, monggo Pak, badhe pangandikan menapa iki video call karo aku, Tru. Iya. Selamat. Nggih. Yang penting selalu kita berkarya. Iya. Nggih, Pak. Kon ngeten iki ora usah nyalahne kono kene. Nggih. Moga-moga cepat selesai. Moga-moga bulan depan sudah bisa langsung live. Amin, nggih, Pak. Wayangan. Niku bulan depan nek mboten entuk tetep kula nekat mayang kok, Pak Kondang. Nggih, Pak. Nggih, diterusé Mas, monggo terusé. Nggih, matur suwun Pak Kondang nggih. Nggih, sembah nuwun. Nah, iki di close up lho, di close up lho, Cah. Oh, nggih, pasuryane Pak Kondang iki. Oh, dipateni. Ha iya. Heeh. Parangtritis wis di papan-papan pariwisata wis dibuka. Aku njaluk solusi katur kagem para bapak-bapak pemerintah iki kanca-kanca seni iki sok kapan? Oh, ngono ya, Gong. Ha iya. Mergo padha-padha pengumpulan massa. Parangtritis ki yo ngumpulke massa. Iya. Ade pentas yo kudu entuk. Ya, dikenai wektu tekan sok kapan? Ya, apik ngono kuwi. Ora apik iki serius. Oh iya, iya. Antil dasmu. Iya, iya, iya. Heeh, Gong, heeh. Aku nek ngene iki ora iso disepawa. Iya. Mergane ya akeh tenan sing padha seniman-seniman sing pancen do ngarep-arep kepengin pentas, Tru. Iya. Iki kudu suaraku tok lho, Tru. Iki suarane piyai pirang-pirang. Heeh. Sing iso dipresani nuwun sewu, sing duwe channel sing rada akeh penontonnya awake dhewe. Mula awake dhewe
disuwuni supaya kon ngaturke iki. Sok kapan? Heeh. Ngono lho. Iya, ya pancen bener. Ane nek ana Covid. Covid iki kalahe ro kopet. Oh. Kuwi jan trocoh tenan kok. Wis ora urusan. Wong kok ngene kok kon ra entuk. Anggere ngene iki aku ki mbleh pitike tangga barang e. Ha iya. Nek takoni ilang, jane asline aku sing mbleh. Oh. Kanggo nyuguh kanca-kancake apa? Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Muga-muga ndang menuju normal ya, Gong. Muga-muga menuju normal. Jangan takut. Wis akeh tombo-tombo sing iso ngilangke COVID-19 kuwi. Kaya to. Wis werna-werna apa kae to? Ya, wis akeh kabar sing membare wis akeh sing dadi dhewe wis rasa perlu wedi asal tetep anu jenenge iki social distancing. Waduh. Kuwi tegese apa? Kuwi tegese dum-duman saka dinas sosial. Jaga jarak. Jaga jarak ki nang bis. Yo. Jaga jarak ki tegese iki antak dhewe iki omong-omongan 2 meter paling ora semeter. Bagong iki pancen cah ngeyel tenan kok ora. Heeh, pokoke manut aturan pemerintah ning ya pemerintah aja negake awake dhewe. Manut aturan pemerintah ning pemerintah aja negake awake dhewe. Heeh, pakaryan anak dhewe iki seni. Heeh. Seniman ki lek iso entuk duit ning panggung-panggung. Ha iya. Nek pariwisata dibuka ya bener kuwi iso masuki ngenehi apa jenenge biaya kanggo pemerintah daerah sing daerah sing do duweni tanggung jawab tentang pariwisata. Nek dibuka ngono ya diadili. Iya. Ah dhewe pentas ning pariwisata ya ora masalah ya, Ter. Ah iya. Sing penting iso mangan kabeh. Ha. Lho piye aku ana sing arep mulih, Ter? Ora. Ora kok, ming pindah nggon. Ana layang saka sapa, Gong? Kejaba engko ngaturke lagone Ageng Pak Kondang iki ana susulan saka Bapak Oki Wibowo saking Amsterdam utawa Suriname. Nyuwun gendhing rujak jeruk sampun nyawer 1 juta nalika tanggal 31 Mei kemarin. Weh, keliwatan. Kali Mbak Kesian Drupadi, pamundutan lagu Setia Tuhu saweran 800.000 sudah masuk 31 kemarin. Wah, kuwi kapokmu kapan? Wis tagih-tagih ngene iki piye? Tak caosi nek ming tembang aja kuwatir. Apa mau rujak jeruk karo Setia Tuhu. Heeh. Terus ki mau ya ana kakak kelasku nang SMP mbiyen. Ya, saiki wis dadi juragan buah-buahan. Weh. Saiki nyumbang lah auto jenenge iki apa nyawer 2 yuta bengi iki. Ya. Njaluk apa? Njaluk patine gareng. Matang. Kantil jasmu ora. Pateni. Ya omong meneng wae wis. Enak. Aku ki mumet tenane. Kowe ngerti ora? Aja kowe ora seneng to karo aku ki walang to. Heeh. Iki ora ming warang, gareng ponge tak pangan wis. Gragas tenan kowe. Tak golek orang-orang, hus. Ki ana neh. Heeh. Terus iki aku duweni misi, Truk. Ya, tak aturke sik ya. Ya, aja kesusu. Heeh. Iki ana piyai Jakarta sing wingi rawuh mrene ning aku le omong-omongan 4 meter. Iya, ora apa-apa. Piyai Putri ya kagungan bapak ning Jakarta kono jenenge Bapak Ibrahim Muhammad Seno. Oh, jenenge Islam kuwi. Dialah beliau niki wis sepuh, Truk. Heeh, wis sepuh. Terus kecelakaan ning tol. Oh, tol Cikampek. Mbuh Cikampek mbuh Cibubur aku ora ngerti. Nek pokoke kecelakaan ning tol. Heeh. Kecelakaan neng tol. Lah aneh bapak kuwi Bapak Ibrahim Muhammad Seno kuwi iki seneng banget karo wayang. Dilalah sing disenengi ya ming Bagong. Oh. Aku iki pendak-pendak nyetel karo seneng lukisan sing disenengi lukisane Pak Nasirun. Pak Nasirun ki sing biyen tau kolaborasi awake dhewe. Betul. Heeh. Neng kene kae. Lah putrane sowan Pak Nasirun nyuwun dibantu karo Pak Nasirun pelukis. Kuwi diparingi lukisan kon ngedol kon ini dijual semoga bisa membantu bapakmu. Bocah wedok mau bingung Mbak Email putrane Pak Ibrahim mau bingung arep ngedolne karena tidak tahu tentang seni. Terus dikasih tahu Pak Nasirun.
Coba kamu sowan Mas Seno itu baru mengadakan wayang Slimen, mbok menawa iso ngedolke lukisan. Lukisane kaya ngopo? Cilik truk ning gandeng sing tanda tangan ki Pak Nasirun. Iya, luar biasa. Close up, Mas. Close up. Ora mripatmu sing nyedak. Kamerane wae. Mek close up kok matane sing nyedak. Close up, Mas. Iki karya Pak Nasirun. Mula bengi iki tak lelang ning wayang Slimen iki, monggo. Lumantar WA kula nggih sing kekagungan saged, lumantar WA-ne admin saged ada penawaran. Monggo ya. Ki nggo bantu karo panjenengane Bapak Muhammad Ibrahim Seno mau jenenge padha karo awake dhewe. Bapake saiki koma. Bapake koma ning lucune. Ya, hanya 2 suara sing di ngerteni dhek. Oh, siji suarane Pak Nasirun, si loro suaraku. Nek liyane wis ora dong kuwi sapa-sapa ora dong. Nek dituki suaraku liwat YouTube langsung muni Pak Seno. Ngono. Weh, la eden. Kowe iki yo embo lho Gong kowe ming suaramu kok. Wadah aku nyuarani bojoku ki tau lunga lho, Truk. Ya. Wis, oke, monggo. Ya, engko diaturake. Karo nembang ya, Gong. Nembang rujak jeruk. Ya, sinden papat. Goblok-goblok kabeh. Ayo. Nyandange wae. Kaya ya. Bareng mau latihan ki engko talune Asmarandana wae. Asmarandana iki sing piye to? Wah, la iki wae. Cilaka iki. Ya wis ora apa-apa. Sapa wae iki? Sinden sing beda karo apa jenenge iki Slimen 1 dan 2 yang kemarin? Ya. Ki sing mepet aku ki Mbak Oriza. Ya. Mbak Ika karo iki andalane Tatin. Ha iya. Karo Mbak Wahyu. Mbak Pras ora meru. Masuk cemplung sumur lho. Wah. Prastiwi. Heeh. Tenan. Mesake kowe iki seneng ora. Yo diaturke rujak jeruk panyunan saka panjenengane Pak. Nek ana penawaran lukisan mau terus di-WA-ke aku ya Mas. Engko gampang. Diwaku. Iya. Saka Mbak Bapak Oke Wibowo saking Suriname nyuwun gending rujak jeruk saweran 1,1 juta. Weh, sudah masuk tanggal 31 Mei kemarin. Sing nembang sapa kok minggu meneng wae iki? Orisa. Oh iya. Wah, jan kok. Dadi kaya molen kaya ngono ya. Bareng bar peputra terus ora nyambut gawe. Lockdown nang omah. Meng mangan turu ayo wis. Kaya molen isi nanas. Bedane apa nanas karo isi gedang enak isi nanas. Ha iya. Iki sik ana transferan. Menawi saged kirim salam-salam kagem kangge Sutrisno Budaya penggemar Kiseno Nugroho kali rencang-rencang Kliwonan Kaliyoso. Nggih, menika saking penggemar Mas Seno, Mas Likin. Oh nggih. Transfer 200.000. Mas Gun menika enten ingkang nyawer 300 nyuwun tembang Sinom Parijoto Mbak Orisa saking Pak Miskamse. Oh iya. Matur sembah nuwun. Mangga karo ditembangke ya. Neno karo engko tak selani maca nawala ndak ora. Mangga ya. Wah, ayo ning ya suarane ajeg kok ya. Orisa suarane ajeg malah. Awake saya gedhe kaya ngono mah. Ajeg. Mesti rada sesat to kuwi nganune apa? Kebayake. Ha iya. Nggih, niki pun kula gedhekke. Oh, kandhane ya. Kula dedel.
Aku bayake mesti do sesak kok ya. Heeh. Mula aku mau lagi tengok-tengok nang kursi kono pas Orisa teko ya krungu suarane saka dhuwur mlaku medhun ki pletuk-pletuk. Pletuk-pletuk. Pletuk-pletuk ki suara apa? Nah kowe ora krungu kok. Kowe ki sengane gawe juwit. Ih kowe. Kawula wayang jlimen meneh tanggal pira, Gong? Tanggal 5. Ya, tanggal 6. Heeh. Tanggal 5 sing numbas sapa? Aku ora hafal pokoke wing jadwale tanggal 5 tanggal 6. Oh iya, kok ana swara banyak, Pan. Ana kile wayangan ning kebon ya, Tru. Lah iya, wetan kuwi kandang banyak. Ya, kulon kandang sedikit. Heeh. Oh, piye aku nglucu sithik wis do krasa ta wisan. Ya. Oh, kae. Ana demit. Oh. Jare piyai mbiyen ki banyake kling-kling ngono kae ana demit. Oh, wetan kuwi pocongan. Pocongan iki saiki ra ana. Ra ana wong do mati buntel plastik ora buntel ngono. Kinacer jaro karang kadang kala praisuwe iki sosok swara ki sok ora do dilatih ya. Ah iya. Dadi nyuwara cul ngono ki kaku-kaku piye? Heeh. Hanya Wahyu kae nyatane sing sinden pojok dhewe kae ora tau latihan bendina ya gerok terus. Kokean ragi. Oh. Sok meneh. Nah, nek arep ngapa-ngapa ki bojone kon wisuh sik. Oh. Isih gupak ragi nggo ngapa-ngapa ya empuk kabeh. Aduh. Adi nek dipecet menyek kabeh kaya tape. Lengene dadi tape. Ayo sa. Rojak iki nacer jaro. Matur sembah nuwun saking Mas Edi saking Korea. Ya, nyuwun lagu apa? Setya Satuhu. Oh iya. Ya engko diaturake. Wah, matur sembah nuwun. Monggo. Ya 100 dadi 200. Neng layah lambah-lambah. Neno.
Ora suwe joget Tru. Ya. Men ketok gagah kaya mayang tenan. Ha iku mayang tenan rumah sama. Maksudnya sewengi lho. Heeh, kira ming 2 jam, 2,5 jam. Sing semangat Tru. Oh, aku semangat terus kok, Gong. Rasa kuwatir pokoknya. Oh, tetep gleleng tetepan. Ancane do ning omah ora mayang, aku tetep mayang. Wah iya. Pokoke kowe ora getun Juni akeh banget lho. Oh, rasa dereng to kok. Marai lara ning ati. Ya, ora suwe. Mangga. Ora suwe bapakne do lewos teko. Pur, mangga kabeh. Yuk. Tanden tantang tak gendet de. Tak kun tak. De. Lo ing Kene iki rasa isi dilingi masih be. Aja lalen mari supaya Oh, dah. Hidung. Ya. Kangen ya, Tra? Ya. Kaki. Leher. Kepala. Hidung. Kono dienggo wong loro wae kono. Rumahsaku pentas kok karepe iki aku kira dikaenggon. Ora kowe iki ngoso-oso terus ngopo to? Ngene lho, Tru. Iki kan pementasan bersama. Heeh. Iki kan ibaratnya kaya PNS. Ha iya. Gajiannya akhir bulan. Heeh. Pentas bareng ki ya aku ya pentas. Lah kowe iki mang kepala sama kepala meng karo gareng tok aku njur dibagai apa? Lah kowe iso apa? Engko meng entek-entekke wektu lho, Kong. Ora apa-apa. Aku kangen ya, Tru. Ya. Nyejak ini. Mundur, dupak raimu. Iya. Nah, yo. Musike. Aku urung ditembange kok wis nggathukke. Aku wonge ra strontonane. Urung kapak-kapak wis tak gathukke kok. Mangkene iki rasane ati hidung rasane hidung ya ben kaki kepen kaki waduh jan kupak mblek ya ampun leher tuntet tak wes
kliwat sak ketukan. Ora apa-apa. Ah iya. Dibawani pocong. Waduh, mastere pocong ora menyang ya ora. Coba pocong tatin. Ha iya, tatin iki sekali-sekali nembang pocong ora ming gundul asmara wae. Gubuk kok gundul. Yo. Ya. Ilmu iku Aku jane ya kangen nembang-nembangan iki ora ming gundul asmara. Heeh. Terus apa jenenge? Lali utange, lali janjine, Tembang kampleng, tembang kangen. Kok tembang kampleng ora. Ya. Oh nggih, matur sembah nuwun. Minta bawa lagu aja turu sore kaki. Yang nembang Mbak Tatin. Oh nggih. Salam kagem Pak Kundang. Saka sapa, Gong? Lho kepiye to, Bos? Oh iya, partisipasi 1,5 juta. Halo Bagong, sehat-sehat Ketua Pemuda Karangkadempel. Sehat, Bapak Tumiyono, kula tenggo tanggapanipun. Ya, Pak Tumiyono wis kepareng anu pejene iki atur pasumbang. Oh ya. Booking tanggal 9 Juni Selasa malam Rabu. Nyawer 1 juta gending pepeling Mbak Ika. Siap Pak Tristianto. Tulis Gun. Ya. Tambah meneh tanggapane. Wah ideal ngono. Mbladek aku, Tru. Ah iya. Ya iso ora apa-apa. 2 jam ora masalah. Ya. Tare wae kaya ngene iki lekku banget mikir karo kanca Wiyagara sinden karo kru lho. Ha iya. Aku dhewe rasa tok gagas. Aku wis mendak tangi turu glegah ki. Lho, kesuwen mangan apa ya lho. Tangi glegah, aduh Tatin ki sing kolawuhe apa? Nang omah ana sing diliwet ora. Tangi glegah, aduh prayit mati apa urung. Iku aku bendina meng ngono kuwi sebagainya. Mula terus aku gawe wayang cimen iki. Ya, tak dol murah-murah sok dilumpukke nek wis nganu terus didum kanca wiyaga sak krune. Wah, kowe ora njaluk, Gong. Njaluk. Percuma. Yo. Jebul abot dadi pimpinan gitu. Heeh. Saya sing do duwe pabrik kae. Ah iya, sing do duwe karyawan oke. Aku ndek karyawan pira? 26. Penabuh sinden 26 ya 50-an lah. Iya, kuwi tangi mau musim corona iki anggere tangi wis pikir aku ki wis tekan ndi-ndi. Heeh. Wah, jan sing tukang gambangku solikin kae cangkeme isih ora. Edan. Oh ayo sarwa ning ati iki, oh tenan asli. Ayo sing jeneng pimpinan tanggung jawab ra ngene iki. Wah iya. Ya syukur Gong ngono. Goleke kanca-kanca piye carane. Ayo untung duwe channel ya. Tegese kas Ya Buma bojone Bathara Kresna. Nek krungu piyayine dicokro ndasmu. Ya. Satya Putya pangeklesi tur angkara.
Yo. Wah. Ah iki lho sing apik nang kene iki arep wong pira hitungan terus. Ha iya. Paling pol wiyagane wong 8. Ah sindene 4. Nek nabuhe jan semangat-semangat. Iya. Kok saya tambah to. Iki pancen tak trek kok. Men do dirungokke sisan. Iya. Gandeng pabrik-pabrik buka. Heeh. Papan pariwisata buka. Heeh. Iki saya mundak iki wonge tak tambahi kok. Engko terakhir kali komplit. Heeh. Ben sisan. Ha iya. Akhirnya kok dibatasi terus. Tin, sekalian sisan ana pamundutan aja turu sore kaki, Pak Tumiyono. Ya. Ora kaya biasane iki. Heeh, biasane piye? Biasane saweran iki masuk kantong pesinden iki masuk tabungan celeng. Ha iya. Masuk tabungan. Esuk didudah bareng-bareng. Jeng napa, Pak? Iso nek akhir bulan urung tak dudah sik. Terus selama bulan ini pripun? Lho, ya ade prihatin. Wong ki ketaman apa kesusahan ki kudu ikhlas, sabar, nerima. Kaya iki lho. Ora dilawuh golek gareng pung. Sinden kok panganane gareng pung ta iki. Medeni, sok suwe-suwe ampal bareng. Ya enak nyatane nek lambe sing do. Aku terus delok Ika ketoke ayu ki terus piye ngono lho. Merinding aku. Ayo. Aja turu sore kaki. Engko terus setya tuhu. Ya. Kebeling Mbak Ika. Heeh. Angko Wahyu. Wahyu ki so nek nembang malah mlenyek kabeh. Karo sing lanang mung dirageni. Heeh. Yo. Aja nganti kaya tatin kae lho, Sa. Awake gedene semono kae kok nek nganti tiru babake memeang. Lah, apa maksudnya? Ngapa? Upama kowe iki omahe jejer karo tatin, wis. Ora iso mbayangke aku. Pemean kok mubeng omah. Sa, kempiten wae kuwi, Sa. Nek nganti lali radintas, terus tangga teparo do tengok nang ngarep memean kuwi dikira sorot. Maksudnya kok sorot? Hah? Kok sorot? Ayo kaya kae to kaya layar lebar dijereng kae to. Apa to hai-hai? Padha ae bojomu. Nyangking pokor kancanane tanggal catet Pak Tristianto iki. Heeh, booking. Sandang kelawan
Channel Dalang Sena 7.500 penonton, channelku Ki Sena Nugroho 3.500. 11.000. 11.000 kaya stadione ramot lho, Tru. Stadion ngendi? Stadion ki muate 150.000 ana Selasa ora. Ning akeh tenan penonton ki termasuk akeh. Ha iya. Terus Ya iku. endi? Lho, kowe iki cakepan kok ya iku kok endi ora? Tak kempit lho. Aku gelem tak kempit pancen ra tok rageni. Ndak mlenyek. Kempit sa. Bagian nipo Pepeni ning ngarep omah terus ana wong mara. Nuwun sewu Bu nyewakaken dekor. Mboten. Mbok ora bahas kuwi ngopo ngono lho. Lah niki niku tak kula. Wong melek sabarana rimo krungu tembang ngene iki rasane ning ati seneng ya, Gong. Ah iya. Aku nek ra seneng ki malah nek do diumumke aku tau muring lho, Tru. Muring piye? Ayo petugas-petugas kesehatan ki mubeng desa. Ah iya. Aku tau tak rungokke ning pinggir dalan. Ibu-ibu, bapak-bapak, selaminipun Covid menika mboten sah medal saking griya. Wah, nganggo horen kae do numpak kol bukaan. Maem sing sehat-sehat, nggih. Maem napa-napa sing bergizi, awake dijaga, sayuran, telur, ikan, lan menapa kemawon. Ampun kesupen mimik susu. Ngono kae. Batinku iki wis ra ndedit nggo tuku ndok kok kon mangan ndok aku. Ha iya wis ra kuat nggo tuku susu barang ya, Gong. Wah nek kowe iki isih ana ning maksude. Heeh. Maksude iki jek ana ning ya ra enak. Ha iya. Ah saking kerepe ta, Tru? Ha iya, mangan apa? Oh, mangan tempe saking kerepe ya ora enak. Iya. Mangan tahu nek saking kerepe ya ora enak. Ngombe wedang woh nganti njero kaya DPU. Ha iya. Ayo, wis ora ana gunane apa-apa. Wis pokoke saiki yakin semuanya enggak ada apa-apa lah. Selamat, sehat. Ngono iya. Arep ditibake apa? Ya nang sing nyuwune mau sing nembang Mbak Orisa Sinom Parijata ketoke. Heeh. Monggo terus Mbak Ika pepeling. Ah, wis komplit. Ya. Isih ana Setya Tuhu, Gong. Waduh. Setya Tuhu isih. Isih. Engko nek wektune blandang ora santai wae. Pancen iki lakon diringkes-ringkes dadi ya nyuwun pangapura. Heeh. Neno. Ya sa. Geronge ya kanca-kanca penabuh ya karo gerong. Wah mesti luput lenabuh. Sing lanang seni aduh. Ora kulino. Payek mangkat. Kok goleki bojone ora. Ya. Mbak ana kaya ngene bojo kowe kaya payek dele. Kaya payek kok bangga.
Gir. Seniman sing ngodon seniwati kayane mupo aja kasusu sawae jembar-jembar arine lamo-lamo ya ayo langsung to Pak mboten mboten ngendika riye wis rampung kok malah cengenges-cengenges wis ngono gek ngopo to ngopo kok malah wis rampung kok malah guyang-guyu ngalih diselingi ngendika jenengan ora tak selingi langsung wis rampunge gek apa butuhe kok malah yeah. Mandang swarane apa setyane kelakon kang bapak ring ya iki kloter kedua Paguyuban Warga Laras wah iya iki sesuk mumet sing kloter ketiga terus ah iya iso mecahke sirah tenan Mangga lukisan Bapak Nasirun kagem pengobatan Bapak Muhammad Ibrahim Sena. Ya, sing lagi koma ning rumah sakit. Ngersakaken monggo lajeng chatting kemawon wonten ing admin kula. Wantun pinten? Ngoten, nggih ta? Nggih. Mangga menika dipun close up. Wah, luar biasa lukisannya memang ya. Wah, Pak Nasirun pelukis internasional. Heeh. Kayak iki sing tawa dalang internasional. Yes. Padha. Ya. Cerak orang ngampirke yo angin aja loro enade
Langsung sambung wae ya, Gong. Heeh, mumpung isih apa pelok. Iya. Setya tuhu sik apa anu pepeling sik. Wah, iki tiwas tak gawake kendang jaiplu. Ha iya. Ya engko pepeling kan ana kendang jaiponge. Setya tuhu sik, ya sing karep wareng nyekar sapa? Mbak Ika coba, si sekalian dobel engko bar setya tuhu terus apa jenenge? Pepeling. Iya. Tatin ming sak aja turu sore kaki karo pocong. Weh, Tatin wingi wis melu Cilimen pertama, Cilimen kedua. Iya. Engko Tatin arep melu sing Celemer keempat. Oh iya. Cilimen kok Celemer. Cilimen. Iya. Ya. Langsung, Pak. Langsung wae engko dibawani entek-entekke wektu mergo iki wayang Cilimen ndak ora prayoga kedadian. Aku kang setya satuhu wit klapa ngebleki ndasmu. Nek ora apal rasane wit biyen kok wit klapa. Monggo. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki ing tekan seni apa-apa apa bersumutan ketika pangayomanku lahir batinku wis nyata ing mangsa ati kosan mune kurang rena tanda yakti pasak sene ya wah Pak Kondang wis kirim ning wis rampung malah diluwi karo penyanyi Bapak Haji Kondang Sutrisno. Wah, matur nuwun. Bejane kanca-kanca ya truk. Ah iya. Awak dhewe kok ora tau entuk becah ya truk. Ya entuk rasa kaya ngono kuwi ora. Mangga. Neno mugi rayu. Wah, kan wis. Alusan terus iki. Ha iya. Tiwase ngendang jaipo nggawa bojo barang e. Ardika nonton, engko aku arep ngendang jaipo ngarep di syuting, Bu. Oh, Mas, engko tekan omah syuting dhewe. Mangga. Ayo wah nena Mukyanto berkae binti hati kok tansah limpah ing banyu setya kula
Persiapkan, Reng. Persiapkan apa? Pindah slendro. Pindah slendro. Wah. Ha iki sing ora iso ganti meng penggender ya, Tru. Penggender iki gawan. Ha iya. Pengendar iki ibarate pengendang-pengendar iki nek karo dalang kaya bojo, ha iya ora iso pisah, ora iso pisah. Slendro, heeh. Nyuwun pepeling saka Mas Tristianto sing bengi iki uga nyawer lan uga pesen tanggal 9 Juni. Wah, 9 Juni mayang meneh. Mayang meneh Tru wajian. Mangkat tanggal 7 ya, Tru? Ya, iya. Ayo adoh kok ya. Ayo. Oke mangkat tanggal 7 nyewa bis. Heeh. Bis loro kae ditumpuk terus cemplungi. Ha iya. Iya, nek pepeling dibawani men komplit. Heeh. Kowe kok kuru wis entek-entekan apa piye? Pun, Pak. Ah, sanwis. Nyuwun kawelasan, Pak. Ayo diret-iret ora. Ngene carane, ngliwet sithik wae. Oh, sing madang Senin kowe. Senin esuk ki kowe mangan bojomu ora. Selasa esuk ki bojomu mangan kowe ora. Engko ora suwe-suwe ngirit, pokoke diselang-seling. Heeh. Mangan kok selang-seling. Iki panganane gur basem lho, Pak. Apa? Basem. Balsem yo, balsem ki cara Gunung Kidul ki balsem. Oh. Nek Y iki dadi Z. Oh iya. Heeh. Yayu yo dadi Zazu. Yo ayu Zazu. Wah jan cah wedok kae azu tenan. Ayu azu. Yo mangga. Rukun Islam kang lima puniki Mongko adoh lho reng iki. Oh, direwangi mudhun tekan kene nek bali liwat ngalas-ngalas kae. Gunung Kidul ireng kidul kono. Nggo sopir kok. Oh, nek ora nggo sopir ya karo bojone. Heeh. Kok ora weruh bojone ngetok. Lah iki rak ditutup pementasan iki. Oh, ora entuk mlebu. Ha kok ana wong guyu. Aku dolop. Weh. Takon ndelik dolop nang kiwa panggung loro, ngarep panggung loro. Ngono. Nek guyu bareng, aku men ketok penontone akeh. Wah iya, men gayeng. Ah iya. katin dakno Mring mreng para sesama arep-artiku nek adoh ya ora usah bali. Ah iya. Soale nggon aku kan dhuwur tak nehi kamar dienggo khusus nek sing do nginep-nginep kuwi. Oh, nek wiyaga bali. Awi jenengane pilih kasih nek wiyaga kon bali. Tak omongi to, gulune iki do ngetel-ngetel. Dadi nek urungku bantal ki mesti putih. Enane nggo turu wanda kok belang. Sing resiki angel dilondre ra ilang. Ya. aja padha ditinggalke Sing bonang kae arep turu nggonamu ya ora entuk, monggo ya awake putih. Ngecas. Oh ayo. Mosok ngecas kok nganti melesetke. rukun Islam niku
Saka Mas Hermawan. Ya, transfer 200.000 mugi saged berkah. Amin. Iki kanca-kanca dadi bantu penguripane iki mbok muni amin apa kepiye. Ha wong lambene dadi brangus ngono kok. Reng mbok sing sopan kaya kirik dibrangus. Nganggo master. Apa? Apa? Master. Masker. Masker iki nggo tutup lambe ngene iki. Gunane apa itu? Ya men ra tertular Covid. Yen jare karena bersentuhan, terus kon wicik, terus nganggo semprotan. Saiki ora entuk cedak-cedak, saiki nganggo masker. Ora ana peraturan meneh. Masyarakat harap tutup ember ndase. Mangga. Kang angka siji kang angka loro salat Dene kang telu Ramadan nindake poso nenane kapat zakat ping 5 ibadah haji nenane rukun Islam sampurna. Ya, yo kendang jaiponge muni reng. Kendang jaiponge muni Gong. Bu, aku sawangen Bu. Waduh. Aku arep ngendang. Ya. Ayo men aja nganti sumpek nang omah iki garwane dijak men. Refresh pikiran iki men fresh. Aku bunok tenan terus. Metu, ayo mengweruh kirik, ayo. Mlebu meneh, ayo ndelok TV, metu meneh. Heeh. Ngarepan omahku gawe blumbang penangkaran ikan nila. Wah. Ming nilae kok bangga ora. Men pokoke apa-apa wis sing penting iso tak nggo hiburan. Ha iya. Do mati apa ya iki? Azo. Wah. Yo. Yo. Hey. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha kor monggo kor ben gayeng. Yo.
Matur sembah nuwun, beberapa pamundutan sudah diselesaikan ya, Tru? Iya. Wis pokoke kudu tetep sabar. Ning ngendikaning Bapak Haji Kondang Sutrisno mau, kejaba awake dhewe kuwi kena dampak Covid-19 iki aja tansah meneng ning berkreasi dalam bentuk apapun, berinovasi, obah rek. Oh, carane ngono. Aja ming nampa manane. Wis meneng ya meneng. Ora gelem piye-piye. Wo lah wis engko ndak kentekan dalan. Mula kudu wani obah, wani berbudidaya lan sak piturute. Nah, ngono aku malah ora kok piye-piye tak fasilitasi terus. Ya. Nek pas wayangan Jlimen ora ana acara arep pengen wayangan nang kene entuk ora masalah. Ya. Kanca-kanca saka Ngayuja kuwi monggo. Ya. Ning ya kuwi ya. Wong kok ning ya kuwi ora. Mbah wong ya ora. Sound system tanggung dhewe. Heeh. Mangan tanggung dhewe. Wah, mboyo sing sembodo sithik gong padake Sleman. Sembodo ora. Kono kabupaten kene perorangan. Ya pancen bener. Rumangsane ora. Ha iya. Terus dalam rangka penyamaran, iki kok malah ketoke ngarep geger mburi geger, sajake pancen ngono kok. Ngarep mau ketoke genderane Prabu Susarman saka Trigarta. Tingkes bubar mawon. Ya. Dibantu karo wong pejagalan jenenge Balawa. Balawa iki sapa ya? Ngerti ra? Balawa iki sapa? Balawa iki sapa? Limbat. Utuh. Kok totok mutar kowe ora. Balawa iki penyamarane Ndara Werkudara. Hah? Balawa iki penyamarane Ndara Werkudara. Iki rak Raden nyamar kabeh to. Heeh, aku wis dadi cobat e. Ha iya. Kowe dadi wong ngemis ning prapatan aku guyu kowe diserempet wong kae. Ayo men ora keterane aku gareng kok ndak tangan Kurawa ya. Petruk tukang buruh gendong. Ah iya. Aning ketoke kok mburi, alun-alun mburi kok geger aku. Wirata kok kaya ketekan mungsuh meneh. Malah ora pangling kae lho. Wah, aku malah saya deg-deganku gek malah ketunangan. Sebabe apa to? Ndara Werhatnala kok malah kae lho. Dadi kusir-ngusirin Ndara Utara kae maju dhewe mapake kridane musuh. Yo, ditonton ya, Tru. Ya. Lang-lang ing driya mangungkung. Om. Koncang kanjeng langit kelap-kelap katon ler kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking tias baliwur ing Ratnala wonten dawuh Raden sawangan iki Kyai Garuda Yaksa kreta perang negara Wirata iki dudu kreta bahen-bahen selagi arep munggah ning kreta wae kudu sikil tengen dhisik ingkang mancet sarta kudu nyembah kaping 3 menawi telu makaten monggo Raden Jumbo kan menapa sampun paduka ngendikaaken tuwin kula sampun anyagahi dawuh paduka Raden Utara kula ingkang badhe minangka dados kusir ing krata paduka madeg senopati
Wirang bebarang etasipun paduka menika satriya linairaken wonten ing bumi wutah gedhe ing negari Wirata. Nanging sabab menapa negari paduka ketekan mengsah teka paduka badhe mlajar manjing wana. Menawi cara kula luwung angur baya pejah wonten ing peperangan tinimbanganipun dados cacataning para kawula tuwin pinoyok dening para kawula sak negari Wirata. Ora sakoyan gurem tanpa guna jamba anggep Raden Utara kuwi ora duwe kekendelan. Manjinga pakusiran aku manjing pagodhongan ing rata. Ayo papake kridaning mungsuh ora nul. Kinusuran Sang Wrahatnala nalika semanten wis mandhe gandhewa nenggih Sang Utara parandiri dupi mulat lampahing perjurit saking negaring Astina bebasan kaya alun gegulungan katingal miris Sang Raden Utara mandhap saking kreta arsa lumajar tanggap Sang Wrahatnala cinandhak wani mestakane den larak kaget kadrakasan putra ing Wirata wau. Kanjeng langit kelap-kelapaton lerkin sanging risang mawe gandrung waladal nggugu karepe dhewe panusmaning jajalanat menungso klambrangan ngatonake kewanen marang putra nata ing Wirata Raden Utara. Aku arep mlayu mbok jambak nganti tiba kalenggak Wranala. Cetha kowe suwijining abdi ingkang jeleh nyawang gelaring jagat kowe abdi ingkang jireh getih utawa kowe abdi ingkang wanen kalawan Raden Utara. Kowe wani jambak mestakane Raden Utara, apa kira-kira kepengin mati saka tanganing putra Wirata? Raden nyuwun mahapunten. Anggen kula ngrangsang dhateng paduka Raden menika kala wau krana kula ngreksa dhateng kawibawan paduka Raden. Kula aturi mirsani sampun kathah para kawula prajurit ingkang sami kepengin amriksani kridanipun Raden Utara. Samyan jagekaken bilih negari Wirata menika mangke badhe ayem krana saking paduka anggenipun mangsah wonten ing pabaratan negari badhe tentrem nanging kados menapa kuciwaning para kawula teka Senopati ing dipun jagekaken badhe nguji ring pabaratan tumuntun kula ngreksa dhateng asma paduka Raden ora ngreksa caramu sing kleru kowe ngilani marang putra ing Wirata kowe ngiyas marang putra ing Wirata. Kowe padha karo ngorek-orek masang pasuryaning putra ing Wirata Raden Utara. Wranala wonten dawuh. Wektu dina iki ora ana pangapura meneh kanggo kowe. Mula dina iki mapana kowe bakal nawa pidara saka Raden Utara. Prasetyaning manah kula tinimbanganipun kula menika mangke pejah saking asta paduka. Panjenengan boten wonten ingkang rencangi majeng wonten ing Mahabharatan. Samenika ngaten kemawon. Menawi paduka Raden Utara menika ajrih dados senopati panjenengan dados kusiripun kula dados senopatinipun. Piye? Kok dadi saya kemewat ucapmu? Saya kewanen ucapmu kaya ngregem jimat keparat kowe Wranala. Aku kuwi anak ratu, kowe iki mung abdi, kowe iki abdi Langentaya tegese kowe iki guru tukang ngajari joget.
Lah kok semune ucapmu saya suwe saya ngilani dadaning putra ing Wirata. Ayo, yen pancen kowe kepengin dadi senopati kena. Ning Langka ana dhisik Senopati Wirata, monggo dipun cobi. Nanging menawi kula saged ngasuraken Raden Utara panjenengan dados kusir kula dados senopatinipun. Kaya ngapa kridane Werhanala? Waduh, Werhanala. Aku mbok grayang mestakaku kok kaya nganti meh pecah mestakaku. Iki dayane apa? Walah dalah kowe iki ming ngabdi langan toya wae lah kok digdayamu ngedap-edapi. Kados pundi Raden? Menapa paduka badhe kepareng nerasaken ayinipun badhe mengsaken ingkang rayipun abdipun Werhanala. Werhanala, aku culana, aku luwarana nanging paduka kedah sagah dados kusir. Piye? Kedah sagah dados kusir. Aku ki anak ratu wonten ing peperangan menika panjenengan kawon. Menawi mboten saged netepi dhateng pangandika tetel kasatriyan sing ngandika Raden Utara. Walah dalah ya aku tak ngusiri kowe Werhanala. Wah. Ora kosek kowe iki janjane lehmu meguru nendi to? Kula wong salwangsul sampun matur kula menika tau tate meguru dhateng Raden Janaka saderengipun Raden Janaka seda. Meguru putuku Janaka inggih kasinggihan mekaten. Ora kowe aja gawe-gawe. Terus buktine apa kok kowe iki iso ngandhake ento iki biyen murid Raden Janaka? Kula aturi lenggah sawetawis wonten mriki. Yata laruta saking kutha sang Kurakula yen amutusa sang Sri Werhanala wonten dawuh kowe nggawa pusaka pirang-pirang nek ana sapirangan pusaka ingkang mawa cahya ana jemparing ingkang cucuke kaya dene wujuding sirahing manuk menika pun arda dedali ana pusaka ingkang murup nganti kaya geni menika Brahma Warastra. Ana pusaka ingkang bedhare wulan tumanggal menika Kyai Pasopati. Werhanala wonten dawuh. Kusik to. Iki rak pusakane putuku Janaka kabeh to. Ih kasinggihan mekaten. Saderengipun Raden Janaka seda, kula pinaringan pusaka menika dipun paringaken dhateng kula. Kowe aja goro. Kowe nyolong. Kowe nyolong. Kowe nyolong pusakane putuku Janaka sing wis ora ana. Mbok akokake yen to kowe murid Janaka. Aduh, nyuwun pangapunten. Raden menapa kula dipun paringaken prasaja. Kowe arep prasaja piye? Estunipun Raden Janaka menika dereng seda. Lho, durung mati, dereng. Lah terus putuku Janaka menyang ndi? Nyuwun pangapunten, sak mangke nembe nampi paukuman, namung kemawon tasih sugeng. Raden Janaka sak mangke mapan wonten ing dusun Aduarep. Dusun Aduarep inggih. Kuwi ke bawah wewengkon ngendi? Ke bawah wewengkon. Inggih menika Kadipaten Sakpejagung. Kadipaten Sakpejagung inggih. Ke bawah negara ngendi? Ke bawah negari Caturnetra. Ke bawah negara Caturnetra sik Aduarep Sakpejagung Caturnetra kasinggihan mekaten. Aku ora ngerti lan ora ndungkap kekarepanmu. Eyang, kula trimas paosaken ingkang letela. Kula ingkang wayah pun Janaka. Lah dalah putuku ger. Oh, Janaka.
Mula aku ra kuwagang nandhingi kridamu. Pinter baut nggon mulah kendalining rata. Sarta kowe duwe pusaka pirang-pirang. Oh Janaka, kowe ora omong mau-mau. Lah kok dadi kowe dadi mban utawa abdi Langentaya. Netepi pauku maning Kurawa, 12 warsa manjing wana kamyaka setunggal warsa singitan. Kula mboten kenging kadenangan dening Kurawa mila kula lajeng mimba wujuding abdi Langentaya. Nanging kula suwun Kanjeng Hyang kemawon ingkang ngertos sampun ngantos ndangu dhateng Kang putra kanthi sebatan ingkang wayahipun Janaka. Nanging cekap pun werhatna kemawon krana dereng purna lelampahan menika lan namung nengga sekedhap malih. Sabanjure piye menapa Kanjeng Hyang tasih tida-tida manjing pabaratan tak kusiri werhatna ayo. Suwene ngawat-awati putu-putuku Kurawa maju perang lah kok ana udan jemparing nganti gawe bubar sanganing para sata Kurawa padha nungsang puyang numbuk bentus nggudel bingung lakuning Kurawa. Lah kok dadi iki ana sewijining jemparing ing mesine kena ning dadaning Bisma, lah kok kaya wong sungkem ngaturake sembah kelawan begawan Bisma. Lah dalah. Wah, lah iya syukur ngger hayu rahayu kowe para Pandhawa. Gempar manyar-manyar jeneng jungkel wana dadi alas-alas dadi wana. Suwene udan jemparing lah kok dadi ana sijining jemparing kang iso ngerok jringgot. Nganti janggutku katon belah tengah kaya ngene. Lho, ya syukur. Ora ana siswa ingkang bisa ulah jemparing pintere kaya ngono. Kejaba mung muridku sing tak tresnani. Oh, syukur, Ger. Syukur kowe isih padha urip ana ing negara Wirataya. Kunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. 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 Kunjang Kan
lir kincang ing risang mawe gandrum jagat dewa bathur ya jagat pangestu Tala wonten dawuh urung kaya ngapa bombong-bombongi wong tuwa bareng nyumurupi surak mawurahan manengker gumuruh surahing para kawling padha nyebutake sarta padha alok yen to paramuka ingkang anemai negara ing Wirata saka mburi. Jare apa bener saka negara Ngastina? Ih, kasinggihan mekaten. Alah dalah. Ngastina ingkang mestine akeh para senopati gegedhuk manggalaning yuda ingkang kabeh mau duweni kasekten ingkang pilih tanding boboting yuda. Lah kok tinemune bubar maut. Padha bali marang negara Ngastina merga saka kridane anakku Utara. Jagat Dewa Bathara ya kaya ngono kuwi nggir. Ya kaya ngono kuwi anak ingkang bisa tetepi tetembungan mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Anak ingkang tansah isa njunjung marang asmaning wong tuwa, bombong-bombongi wong tuwa tanpa pepindhan dene akeh senopati saka negara Ngastina kabeh mau bubar merga wedi lawan kridane anakku si Utara. Mula rajana yen to jejeg adeging negara Wirata iki pancenen ing pundhake anak-anakku katelun ingkang padha birawa sentosa lair lan batine. Nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun. Sampun ngantos ing atasipun Paduka menika Nalindra kelintu amedhar pangandikan Gosik kanggo wonten dawuh iki rembugane antarane wong tuwa kelawan anak mongko aku kuwi ratu anakku kuwi putra Nalindra kowe ming derajating lurah pasar kowe iki ming abdi ora usah dadak kowe melu-melu perkara iki esining manah kula mboten badhe tumut-tumut namung kula badhe ngleresaken dhateng sabda pangandika Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Pangandikaku sing endi? Pangandikaku sing endi sing kleru? Inggih anggen Paduka ngalembana dhateng Kang putra Raden Utara. Anganipun sampun kepareng saged ngunduraken wadyabala saking negaring Ngastina. Apa kleru? Wong nyatane ngumandanging swaraning para kawula padha nyebutake nggih bisa ngundurake wadyabala saka negara Ngastina kuwi anakku si Utara. Krana sedaya para kawula menika mboten ngawuningani piyambak. Apa mripatmu weruh? Kok kowe arep benerake marang Prabu Mansawati? Sinuwun, kula nyuwun pangapunten. Ingkang saged ngunduraken mengsah ing negaring Ngastina menika sanes Raden Utara. Nanging ingkang abdinipun ingkang putra Dewi Utari nggih menika pun Werhatnala. Werhatnala ingkang saged ngunduraken wadyabala saking negaring Ngastina Diwaji Angga wonten dawuh Gosik. Saka penemuku kowe iki wis ora waras. Saka penemuku kowe iki wis ora waras. Apa to sababe aku nyebut lamun sira kowe wis ora waras sebab nalarmu wis ora mlaku. Werhatnala kuwi wong wandu, lanang ora wadon ora. Lah kok iso ngundurake wadyabala saka negara Ngastina kuwi terus petungamu saka ngendi aku tak takon. Petungamu saka ngendi? Inggih. Sedaya kula nyumurupi piyambak sinuwun mila sampun ngantos Paduka sak mangke klentu ing pangandikan angalembana dhateng Kang putra. Monggo ingkang putra mboten nindakaken menapa-menapa. Menapa sak mangke mboten lingsem ing atasipun Paduka menika pitados dhateng pangandika Paduka piyambak ing sejatosipun mboten jumbuh kalian kasunyatan. Iblis lanat pat. Menungso ratatanan panusmaning jajalanan sukertaning bawana iblis. Anggo wonten dawuh. Ingkang sekawit kowe tau tate elek-elek karo aku bab olah sesukan dadu. Derajatmu ming lurah pasar kowe elek-elek karo Nalindra. Monggo aku menang jenenge bor karo pati uripmu ning negara Wirata. Lah kok dadi kumolancang ucapmu. Nalika semono kowe isih tak wenehi pangapura. Barang saiki kowe nguman-uman karo Prabu Matswapati, kowe ngandhani karo aku apa mbok anggap pinter kowe tinimbangane Matswapati?
Upama pinter kowe sing dadi ratu nang Wirata iki dudu aku nanging diapurmu tak kandhani. Ning merga kekuwatanmu sarta kepinteranmu kuwi winates mula ora ana yen to kowe mung dadi lurah pasar. Kowe iki tukang ngawasi pasar negara Wirata. Ora usah dadak kowe ngawasi marang apa yang tak tindakake. Ora usah dadak kowe migatekake marang apa kang tak tindakake. Nggih. Ayo kemecap. Ayo wangsulan. Apa kowe jeleh nyawang gelaring jagat negara Wirata? Ya. Apa wis jeleh nyawang padhange negara Wirata? Nggih, nyuwun pangapunten sinuwun. Estining manah kula namung ngemutaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Sampun ngantos paduka Gusti kula menika sak mangke lingsem krana pangandika paduka piyambak sinuwun. Menungsa tataran diapur kowe. Oh. Oh, tabuk nganggo paidon pecah sirahmu parat. Salindri wonten maring dawuh sinuwun. Kula wonten paring dawuh. Wis tak kon lunga saka negara Wirata merga kowe dadi jalaran patine adhiku Kencaka rupa-rupa Kenca. Lah kok dadi kowe isih mapan saben sapon negara Wirata. Ayo minggat. Minggat. Uta getih si Kangka kuwi rasa mbok tadhahi. Ming getih wong Papariman Wulandara. Ngibarate kaya dene mung getih jalma wanan. Ayo lunga. Aku wegah nyawang dapurmu sakloron. Minggat ora? Ora minggat tak keprok dampar sirahmu mati kowe. Oh. Tolo, nggih, wonten dawuh. Ngopo nangis? Kanjeng Rama. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Lho. Kowe ora luput, kowe ora kleru. Ih, krana kula mboten ngemutaken dhateng paduka Kanjeng Rama. Ora ngelingake bab apa? Mugi dados ing kawuningan. Aturipun Kangka menika kala wau sejatosipun sedaya leres. Lho, Gusti to. Bener piye? Krana Ratna ingkang ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina. Tara wonten dawuh. Mukal kelakon ento Ratna ingkang iso ngundurake wadyabala saka negara Ngastina. Wong Wandu kok iso napaki kridane wong Ngastina. Rama. Mugi andadosna ing kawuningan. Mugi andadosna ing kawuningan Ratna menika sanes lare Wandu tuwin sanes abdi Langentaya. Nanging mugi andadosna ing kawuningan menika ing wayah pun Janaka Rama. Piye? Janaka. Waduh mati aku. Wah, Utara. Tara. Lah kok dadi kowe ora kandha mau piye to Tara? Nggih. Ratnala Janaka. Ose. Yen Ratnala Janaka tegese muga-muga kleru. Apa Kangka iki mau menika wayah paduka pun Puntadewa, Salindri pun Drupadi, Balawa pun Werkudara. Tripala Dama Granti menika pun Nekula Sedewa. Waduh, mati aku, Pandhawa. Oh, waduh, mati aku.
Mati aku Punta Dewa. Suram-suram Diwangkara kingken lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu Umako jamrah nyomaratani ing Punta Dewa luput kus ora bisa ditebus dening apa wae ya putu aku njaluk ngapura Kanjeng Eyang mboten dados menapa malah kula ingkang ngaturaken panuwun dene kula sampun dipun ayomi wonten negari Wirata dene sakmangke sampun pundhat lampanipun para Pandhawa Maswati kakekku ora sah dadak kaya ngono wah kaya ora duwe luput marang Pandhawa Kanjeng Eyang paduka Kanjeng Eyang mboten gadhahi lepat kan para Pandhawa nah aku wis sia-sia karo kakangmu Werkudara aku wis sia-sia karo adimu aku kleru mula ora ana ingkang iso nebus luputane Maswapati kejaba amung besok aku kudu wani natahake isen-isening negara Wirata yen perlu kula warga Wirata marang kamulyane putu-putuku Pandhawa Bela dalah iki Kakang Semar kok katon kuru setahun dadi wong buangan iya syukur Semar kene wiwit dina iki kowe mapan negara Wirata mangan sing enak turu sing kepenak alhamdulillah derek remen Bela dalah nolo gareng kasinggihan kok lambemu ketok garing dereng mimik sekono mburi kono ngombe sak tutukmu nggih banyu sumur lah asem ki entek lakone nang kene bekti sinuwun ya Petruk Mundura nggih Kusik. Iki sapa? Kanjeng Eyang. Kula pun nabi manyu Kanjeng Eyang. Ora cawiyok lentuk ember ya nendi. Dikethoki digawe sumping, digawe bentuke kaya ngono. Bagong tak pacul ndasmu. Kanjeng Rama. Ngaturaken bekti kula kunjuk Rama no maling. Sing ora guyon. Ayo gek bubar. Wis Bapak. Majapahit kakekku, aku ngaturi sembahku katur. Petruk iki Bagong kok ndek sandangan werna-werna. Niku lek gawe setahun nih. Duwe sandangane sapa-sapa niku? Wah, Wah, ana sing Wih, adalah. Wah,
Wah, Pandhawa timbul atiku seneng merga dilipur dening Panakawan. Muga-muga pinaringan Bagas kewarasan kabeh ya Pandhawa.